Gak nyangka aku, Her. Mak Tun gak ono umur secepet iki. Sing gare wong-wong padha bingung kabeh iku lho. Kate gak bingung ya apa te. Mak Tun gak ono umur, gak ono saksiye. Ngene iki lah ya sakaken ta tangga-tanggoe gawe takon-takonan warga. Lah iya, Her. Matine Mak Tun iku lho kok misterius. Wong wingi sore lho sik sehat. Kok bengine gak ono umur. Lah iya apa ya te. Mak Tun gak ono umur nggarai wong penasaran. Wingi ndek kuburan, wong padha gawe pendapat dhewe-dhewe. Ngene lho, Hir. Lek menurutku, Mak Tun ku kena serangan jantung, Te. Kan Mak Tun duwe riwayat penyakit darahnya gak stabil. Lek jarine wong-wong, iku biasane angin duduk. Masuk akal. Tapi ya iso ae lho, Lel. Mak Tun kepreset ndek jeding, gak ono sing nulungi, sirahe kebentur tekel. Mungkin wis takdire ya Mbak Lel. Mak Tun iki wae gak ono umur. Ya mesti takdire, Te. Wong umur, jodoh, rezeki iku kan rahasia ilahi. Awake dhewe ya gak ngerti kapan iku tekoe. Aku seakan gilang Mbak Lel. Sampai saiki durung balik-balik. Didadekno saksi, dijaluki keterangan. Lah ya iku seakan gilang. Salah arek iku posisine ditinggal make gak ono umur. Sik dijaluki keterangan gak mari-mari. Dungakno rek urusan indang mari, sumpah ta gak tega aku wingi ku ndelok Gilang semaput koyo ngono lho, Hir. Lah anak satu-satunya rek ditinggal wong tuane gak ono umur. Tolong hubungono sapa ta sapa ngono te. Takono info Gilang, saken areke. Lah aku ancen iso ngancani, tak kancanane. Iya iku lho te golekno infone Gilang. Cek dikancani to, Hir arek iku cek ono pendampinge. Walah Mak Tun. Kabeh tangga ndek kene iki sik gak nyangka, Mak, lek sampean gak ono umur, Mak. Padang dalane jembar kubure ya, Mak. Amin, Lel. Tapi te, kira-kira Mak Tun iku gak duwe tanggungan utang nang wong kene. Nah, iku aku sih gak paham yo. Mak Tun diutang apa enggak nang ngomong kene. Lek nang aku pribadi sih gak diutang, Hir. Prengki, gak ilok. Wong wis gak ono umur kok sik dirasani ae. Lah saken ta, lek gak ngerti apa-apa, mending didungakno sing apik. Iki mau orang ngomongno jenate Mak Tun aneh-aneh kok, Mbok. Aku RT Tohir. Iki mek gak nyangka, Mak Tun lu gena umur kok secepat iki. Terus garai wong-wong kampung padha penasaran kabeh. Lah yo Il, ora usah dibahas. Wong-wonge wis gak ono. Engko sida tahlil jam piro to? Lek tahlilane engko mbok mari magrib iku pun didelek ndek omahe Ratna. Kon kok tahlila lho, Breng. Sak tanggane iku sing rukun, sing peduli. Mail barang iku rewangan londo masak, sakno gak ono sing ngrewangi dulure durung rene. Iya, Mbok, aku ngerti kok. Aku wis duwe inisiatif, kate ngewangi Ratna masak. Rencana Hir, aku kepingin nyumbang. Kate tak tekokno minuman ngono lho, mbok teh mbok apa. Kena gawe suguhan wong tahlil. Oh ya alhamdulillah Mbak Lel, lek pikirane sampean koyo ngono. Pasti Ratna, Gilang seneng ta lek sampean peduli. Dulure nek desa kabeh iku nang dhisik genahe te. Durung ono sing ngabari ya. Lek sak roku Hir, mambengi sak durunge jenate Mak Tun dikubur, iku dulure gak ono sing iso dihubungi. Lek selebih kurang paham aku. Tapi wingi jenate Python pas diadusi ketok ayu ngono, Breng. Ketok rijik. Tapi aku salut lho te ambek warga kene. Mulai proses ketemu gak ono umure sampai proses penguburan gak ono lho te 3 jam. Iya bener awakmu Hir, gak sampai 3 jam. Cepet banget lho te. Wong wingi aku krungu di kamariku Gilang bengok-bengok. Mak gak ono umur. Wong-wong padha teko kabeh kan, Mbok. Padha ngelumpuk sing wedok-wedok, sing lanang langsung nang Pak RW, langsung ngeduk kuburan terus amal-amal golongane adikku. Walah, Wek. Awakmu kok malah dhisik sih, Wek. Muga-muga bisa awak dhewe iso ketemu di akhirat ya, Wek. Ojo ngomong kayak ngono, Mbok. Merinding iki lho tanganku. Aku sik durung siap sampean tinggal. Ya wis muga-muga kabeh awake dhewe iki dikeki panjang umur rek. Amin. Tapi yang balik maneh wong umur yo gak melok duwe. Muga-muga diparingi umur sing barokah ya Allah. Amin. Mas, aku ket mambengi gak iso turu, Mas. Kebayang-bayang wajah Mak Tun ndek ngarepku. Arah,
Iku ngono pikiranmu dhewe. Sumpah Mas, koyo sik terngiang-ngiang ngono lho suarane Mak Tun. Lu tempura lu. Aduh. Kono aja kaya ngono. Ana tanggae kena umur kok tambah wedi-wedi karepe dhewe. Mas, opo iya? Jare wong-wong iku lho, di kuburane Mak Tun iku ngembung banyu. Iya Mas. Ya saking musim udan lu. Wong ancen wingi ku tanahe akeh rembesan banyuwe. Wong kuburane ku lho sempet ambles lu. Tanahe kumpuk. Dadi kuburane Mak Tun gak ono azabe kan Mas? Kon ya lu. Lek ngomong aja sembrono kok. Lek krungu wong iku lho tambah dadi omong kok. Pokoke ya Mas, engko bengi lek ate turu, sampean aja ninggal aku. Maksudnya ninggal. Lah lek aku gak turu ndek kene, kate turu ndek endi lu? Wong iki rek, maksude engko lek ate turu, sampean iku aja turu dhisik. Dadi enten ono aku turu baru sampean turu. Ngono lho. Lah wong karepku kok bengi aku ate melekan ambek jagong-jagongi nang kono. Lho, aja ngawut lho ya. Wis ora bojone wedian kok tambah ate ditinggal melekan. Jarno kon cek turu dhewe. Apa maneh ben pitu-pitune Maktun. Diparani kon, dilus-elus sikilmu. Takim aja ngawur ka. Bapak sampean masuk nang ndiae aku kudu melok, sampean melekan aku kudu melok. Mbah, mak iku lho kok tega ninggal aku, Mbah. Mak, kok aku sampe tinggal, Mak. Sabar dong, pancen wis takdire. Aku gak nyangka, Mbah. Mak yo cepet iku gak ada umur, Mbah. Aku gak nyangka, Mbah. Aku gak nyangka. Mak. Tak tega sampean, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Balel mabok ninggal aku balel mabok balel. Istighfaran. Tungakno mae ae ndo istighfar. Pancene abot ndo, gak gampang yo ndo. Istighfar sing legowo lan ancene dikadir. Istighfaratna. Aku lemes balel. Kok aku ae sing gak ada umur kok tambah makku balel. Gak parah ngomong kayak ngono nduk. Kabeh ku duwe wayahe dhewe-dhewe rat. Awake dhewe ndek donya iki mek mung mampir. Pasti kabeh bakal mulih. Mek durung ngerti kapan-kapane ora ketemu tanggale sing legowo sing enak. Mak aja digandoli saken nduk nek kono nduk. Iki Mbak Lela gawakno awakmu teh gelas. Mbak Lela nyumbang iki rat. Kena gawe suguhane wong tahlil engko ngono lho nduk. Trimoni ora. Iki jajan sakmene akeh gawe apa rencanae? Kayak suguhane wong tahlil Mbak Lel. Aku bingung nganti nukokno apa sing pantes. Makane tak nukokno wafer tenggo Mbak Lel. Wis bener Ratna. Lek awakmu tuku tenggo digawe suguhane wong tahlil iku wis apik, wis pantes. Ancene wafer tenggo saiki digawe acara hajatan barang. Wis sing sabar. Dungo sing akeh gawe Maktun nduk. Aku dek gak duwe sapa-sapa Mbak Lel. Lemak gak ono aku marani sapa. Sabar nduk, sabar Ratna, sabar. Diademno atine. Ono sing perlu diewangi ta iki. Gak popo Rat, gak usah sungkan-sungkan. Mbak Rosa, makku wis gak ono umur Mbak Rosa. Sabar. Mbak Lela mulai dhisik ya, Rat. Suwun ya Mbak Lel. Iya. Sing tabah. Kok ngancanono aku tak mulai dhisik ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suwun Mbak Lel.
Iki suguhane wong tahlil larat, tenggo karo teh gelas iki. Iya Mbak Ros, tak gawe suguhan wong tahlil engko. Wis ayo ndang diadae cek mari. Iki sareke diisi opoan to? Ya wafer tenggo ambek wafel tenggo iku lho, Mbok. Kene tak bukake teh gelase. Sareke iki diisi warna piro to? Ya diisi wafer loro, Mbok, ambek wafel siji ngono lho. Nih, Iya. Rat, speaker ambek mike sing engko digawe tahlil, wis tak sileno jamaah. Engko sore diterno. Oh iya Pak Ir, aku gak ada umur temenan Pak Ir. Dok, ada semaput. Dok, ada semaput. Ayo mlebu kamar nek gak kuat ayo. Dok. Stefan, Dok. Ratna, ikhlas Nora, sing legowo. Selama iki awakmu ya wis gak kurang-kurang nang makmu. Aku Pak Ir, aku. Aku saran yo Rat, rombonge makmu sak isine mending dikekno wong ae, cek lebih bermanfaat daripada nganggur eman Rat. Rencana aku anjane kaya ngono Pak Ir. Rombongi ku ate tak kekno sapa-sapa sing gelem. Nah, sama lek gak lapo-lapo ewang ngono arek iki. Saaken arek iki lemes wedine, lek dipeksa tandang gawe malah gak kuat. Iya tak ewangi. Wong tahlil engko rat, mbok masak nopo? Tak masakno soto Mbak Ros, gawe woh tahlil engko. Soto ceker rat. Sama nih opo sih ndak? Kok iso disaranno dimasakno soto ceker iku lho. Mosok wong tahlil dikongkon krokot-krokot. Yo beke gelem, wong soto ceker yo enak gurih. Ojo Rat, lek mbok masakno soto daging ya soto daging, lek soto ayam ya soto ayam. Soto ayam pun lek iso bagian dodo, ojo ceker. Lan. Duh akbar rek. Gara kaget ae. Kon iku aja intip-intip. Iku wis ana garis pembatas lan. Aku lho bar, moro-moro sedih. Biasanya awan-awan ngene iki maktun awane aku tempura. Saiki wonge gak ono bar, delok entak, male sepi, saaken bar. Aku dhewe yang ngerasa wis beda lan. Biasanya aku mulai sekolah aku ditawani jajan. Bar, gak jajan ah bar. Saiki gak ono wisan wonge. Suwe-suwe kampung pojok iki sepi yo bar. Ditinggal Mbak Yuni, ditinggal Tante Susi, saiki ditinggal Maktut. Ya apa maneh lan jenenge wong urip. Pasti ono pertemuan, ya ono perpisahan. Sik ta bar, Maktut iki wingi dapakno sih ambek Gilang kok sampai mati. Ngawut ae. Maktun iku mati dhewe. Kena sangkut pautnya ambek Mas Gilang. Lah terus kok jarine Gilang ditahan? Kudu ditahan lan, tapi dimintai keterangan. Soalnya kematiannya Maktun iki gak ono saksine. Seakan Maktun yo bar, muga-muga dosane Maktun diampuni. Lan, Bar, ewan ngono aku. Ngewangi apa Mas Wan? Ngewangi ngetokno rombongi Maktun dikongkon Ratna. Hah? Wis ono garis pembatase le, gak oleh mlebu le. Iya Mas Wan, wis digarisi omahe Mas Wan. Masalahe sing ngongkon iki keluargae dhewe. Dagangane Maktun lek gak ditokno, engko dirubung semut. Oh iya ya, iku mang tak intip ndek etalase sik ono tempurae bar. Tapi aku wedi Mas Wan. Sumpah talah, mambengnya aku gak iso turu kok. Wis ayo rek mlebu bareng-bareng wong telu. Wong iki yo awan ae lho. Enggak Wan, aku tadi coba Ayo. Enggak Wan. Bar. Ayo, Bar. Mas. Ayo, Bar. Ayo, sing ngongkon iki Ratna dhewe.
Lewat di sora. Iya wis, Man. Ojek. Wah, musik, Man. Awas. Bisa. Masa. Lampu mati, Man. Sudah dah. Pikiran elek, konsep paling. Ada mana mati, Man. Lampu mati itu loh. Gak apa-apa, mau dewi-dewi ayo. Pak Tun, amit Pak Tun. Dagangan kita. Ayo, waduh kunci. Akhirnya wang ngono ngangkat lan. Terus gimana tuh lewat endi, Bang? Oh iya, Mas Wan. Lewat ngarep di garis wisan. Oh, lewat buri. Aduh, Wan. Lah mati itu adalah orang kono, Wan. Bisa tak mulai ya. Cok lah. Akhirnya wang ngono aku. Wes loro iso. Iya, Bang. Oh, dia mak tuh enggak terima, Wan. Ayo lah. Cepetan kok. Iki gondol iki. Nah. Bar. Aku di CO. Iya di CO. Lewat buri kok kono juga mau ngewangi. Lewat buri Aku iso lewat ini, Bang. lewat buri ayo kan kanono. Ora sikilku iki lho ketatap kulkas. Ayo Mas Wan. Amit mak yo. Madon amit. Lawangi kunci lawan. Mau dikunci tekan jobo ae iso. Enggak. Ayo salah. Alon. Kau naik sih terakhir. Ora. Cepetan. Oke, Bang. Cocok guyon. Apa benawat? Benawat libat mati lu, Bang. Konsen paling akhir. Aku siap. Ayo. Ayo cepat. Ayo, Bar. Siapa? Aku tuh coba kuyain. Alon. Ngamuk atun sumpah ngamuk atun. Roh, awakmu lek kate balik gak popo balik dhisik. Wedine awakmu repot. Tak kancanane arek iki. Temenan gak apa-apa aku balik. Soalnya aku ya gurung umbah-umbah, Mbok. Temenan ora apa-apa. Wis balik tak kancanane londo. Ya wis lek ngono, Mbok. Lek sampean butuh apa-apa, paranono aku ya Dek Oma. Loh, wis oleh kabeh ya, Mas. Lek mik ambek salone wis mari ndak, tapi karpete sik durung. Iku mang tak parani, Pak Fatur sik metu. Oh iya, tak balik dhisik, Mas. Kate umbah-umbah dilu. Lho ndak, lah Ratna mbek bojo nang ndi? Di kamar ah? Iya, di kamar kene iki lho. Turu mbok Ratna iku mbok. Sakene mbok arek iku mbok. Lah iya teh, sampai jam yamene lho keluargane gak sing teko. Iku ya opo? Dek perjalanan Hir, iku mau ngabari. Wes rek, ojo rame ndek kene. Arek iki cek ngasuh. Ma, mau nandi makku mau. Ma nandi mau. Rat sabar rat, sing ikhlas, donga rat sing legowo. Nyebut Rat, nyebut. Ma jaher, aku sing kelingan wonge. Aku sing kelingan wonge, Bo. Istighfar. Aku gak teko Hir, lek delok wong nangis tak metu dhisik aku. Apa ngene ae teh? Lek misale Ratna sik durung kuat, keluargane sik durung teko-teko, ya apa nek tahlile ditundae. Kon kok ya aneh-aneh ae. Iki tahlil wong mati Hir, ya gak ilok talek ditunda. Lah kondisine Ratna saiki ya sik kaya ngene lho teh. Gilange ya durung mulih sampai saiki. Lah ya sakaken tahlile dipeksakno. Ya gak dipeksa Hir.
Kan ya ono awak dhewe, ono tangga-tangga sing ngewangi. Ya aku iki mek khawatir, lek kondisine Ratna iki tambah sore, tambah bengi, tambah drop. Padahal sih wingi lo cair. Manjalo duwe aku 200 gak tak kei. Lah kok begini wis kono. Ma. Ojo disesali, Rat. Awakmu gak salah. Mas yo kok kei duwe, lek anjen makmu wayahe gak ono umur, ya gak ono umur. Maksude londo iki nelongso ngono lho to. Ora iso nuruti penjalukan terakhir Paitun. Ya mbok. Wes gak apa-apa, Rat. Ojo merasa bersalah. Saiki makmu wis gak butuh duit. Sing dibutuhno makmu saiki iku mek donga. Kirim mono Al-Fatihah mbek Yasin ngono lho. Bener jare RT, Rat. Lek awakmu kangen, iso mbok parani nyekar nang kuburane. Aku gak nyongko, Mbak Lel, aku gak nyongko. Kok iso matun moro-moro kana iku lho ya apa ceritane? Sampe lapo ngabari aku kayak saiki ketawan iki gak mambengi. Ini lho Sus. Mambengi awakmu kan di luar kota. Jare ana urusan ambek Barok. Makane aku gak wani ngabari mambengi wedi awakmu kaget. Sedeng iki mau awakmu wis sampe omah, Mbak Lela ngomong akbar ngabari awakmu. Opo gak ada umure Maktun iku opo. Dadi ceritane mambengiku, Maktun geblak gak ono umure iku ndek sampinge kulkas. Mbak Lela ngerti teko Gilang, bengok-bengok emak. Yo kaget kabeh ta sak kampung. Wis gak apa-apa anjene wis wayahe Maktun gak ono umur. Aku ngene iki nyesel, Mbak Lel. Pian kelek tukaran ambek wonge. Wonge kelek tak ilok-ilokno. Ngene iki lek wonge gak ono nelongso rasane, Mbak Lel. Lah ya apa Sus, wis kadung gak ono. Wis didongakno ae sing apik-apik. Wingi ya ngono, wong-wong kene iki rundingan kabeh, njaluke langsung dikubur. Soale lek ngenteni keluargane tekan desa iku kesuwen. Wong sampe awan iki lho, durung ono sing teko. Jarene iku mau perjalanan tapi gak nyampe-nyampe. Terus Gilangnya kemana Mbak Lel? Gilange ya sik ngurus tarok. Jarene ya ngurus surat kematian ambek ditakoki keterangan ngono iku lho. Kan ya Maktun dina umur ku gak ono saksine. Gak ono sing ngeru sapa-sapa moro-moro ngletak ae. Aku kepingin nyekar, Mbak Lel, nang kuburane Maktun. Kok gak nutut sih, Mak? Aku ndelok detik-detik terakhir sampean, Mak. Sepura rono aku ya, Mak. Aku akeh salah nang sampean. Ngene ae Rok, lah anjene bojomu kepingin nyekar nang kuburane Maktun. Jaluk terno awan tak RT ngono lho, cek diterno nang kuburane. Iya Ayang, nyekar sekarang Ayang, mumpung gak hujan ini. Iya, Yang, ayo Yang nyekar saiki Yang. Sampeyan gak melok, Mbak Lel. Mbak Lela tak di omah ae, Sus. Wedine kok ana sing teko sapa ta sapa, terus sapa sing nemoni. Wis akeh gak popo, kon nek kate nyekar. Akeh Rok saiki Rok, susulan lawan tak RT ngono lho. Bentar yo Yang, tak jemput Wawan sama Pak RT aku. Sepurane yo, Mak. Lek aku telat rene, Mak. Tak dungakno padang dalane jembar kubure, Maktun. Maaf yo Mak, kalau selama hidup istriku banyak salah ke sampean. Nyesel aku, Mak. Gak iso ndelok proses sampean dikuburno, Mak. Muga-muga amal ibadah sampean diterima yo, Mak. Sekarang sampean udah tenang Mak, udah gak sakit lagi. Semoga keluarga yang ditinggalkan bisa ikhlas. Seakan, Mak, Gilang, Mak. Wis ditinggal bapak, saiki ditinggal ambek sampean. Muga-muga Gilang iso sukses ya, Maktun. Aken Yawan, delok Susi nangis-nangis koyok ngono iku. Mas yo ta lah, biyen susah mek Maktun iku musuhan. Tapi ya peduli saiki. Aku sampai saiki lho Pak, gak nyongko lek Maktun gak ono umur. Lah iya le, wong wingi lho sik sehat, tapi apa maneh wong jenenge takdir. Saiki Mbak Lela gak ono tanggane tukaran. Arek-arek ya wis gak iso jajan tempuran nang sampean, Mak. Kabeh bakal kangen karo sampean, Mak yo. Jujur ya, aku wedi ya. Makanya aku nggawa bantal. Aku pamit, mulai engko aku turu kene. Sik tabar.
Wedimu iki ndek bagian sing ya apa sih, Bar? Kabeh wong ku bakal mati, Bar, kok wedi-wedian barang. Lah coba sampean pikir ya, omaku mbak Mak Tun niku dep-depan ya. Salamatine Mak Tun niku yo gak wajar lho. Ojo lancang kon lek ngomong, Bar. Mak Tun niku serangan jantung. Lek gak ngono ya saking penyakitnya wong wis umur. Kon niku ya ngono lho mangan tok ae. Lancene enak kok Mas nyemil tenggo. Tenggo berapa lapis? Ratusan. Wis pokok mulai aku turu kene ya. Aku gak wani turu ndok omah mbek mama. Kon niku lanang opo, Bar? Sumpah kon niku lho lanang opo? Wes ojo emosi, kira nyemil tenggo enak. Gini. Salah lo ya. Di omah Mak Tun niku akeh barang sing gelodakan. Lampu niku ya mati murup. Barang gelodakan iku bar kesenggol tikus. Lek lampu mati murup iku listrike sing konslet. Aku kene tenggoku balik eno kok. Bulan, kate nandi kon? Suamiku di situ, Rek. Lan bulan, cacakmu nandi lan? Nang kuburane Mak Tun lek takim. Bar bukan bar. Soale ku mang tante Susi ambek Cak Barok jaluk terno. Oh, berarti Susi tas dikabari dia ambil Lela. Wi, lek takim, aku mang ngetokno rombonge Mak Tun kan. Lampune lek takim iso kedap kedip. Lah kandani kan ya. Ayolah dikandani gak tau percaya ancen. Lampu mati murup iku jenenge konslet. Mosok konslet awan-awan, Mas? Terus lu opo oleh konslet awan-awan? Ngenteni bengi ngono ono jame dhewe. Ih, merinding bar yo. Iya medeni ya. Isine tenggo waffle coko hasil nanti ki wake yo lan. Yo akeh tabar, terus dikemas masing-masing. Jadi tetep crispy saat dimakan. Koyoke enak sih, Rek. Mama nilai siji kok, Bar. Kon pas kabeh gelem. Lancene enak kok. Siji bar. Melok-melok. Waffle renyah yo lan. Iya ta, gen coko hazelnate tawebel. Terus ono cookies krame ambek rice crispy. Jajane arek saiki enak-enak ya, Dik. Jajane awake dhewe jangan biyen marning, melinjo, rengginang. Apa meneh tenggo iki selalu bervariasi, Mas. Lan, aku gak turu kene. Aku turu omahku gak wani. Loh, Mak Tun getayangan apa? Heh, gak oleh ngono. Mak Tun didongakno sing apik-apik, cek tenang di alam kono. Iya lek takim, ampun. Aku yo wedi bar. Aku tak turu kene pisan yo. Tak pamit cacak lu paling oleh. Gak ono. Gak usah turu kene kon. Saken ya, Mas, Mak Tun, Mas. Lah, ngene iku lho menungso. Lek sik ono dimusuhi, digeluti, lek wis gak ono sing kate ditangisi. Iku mang jarene tante Susi nangis-nangis, ngerti Mak Tun gak ono umur. Mangkane ta rek, nang Mak Tun iku ojo jahat. Mas sampean jane gak ngerti omongane Mak Tun ku koyo apa. Lah iku ngono ancen wateke lu. Jenenge menungso iku wateke beda-beda kudu dimaklumi. Lho bar, tenggo wafelku kok bebangan terus sih. Dolen lek takim sampe entek telu lho. Mbok tuku dhewe le. Akeh ya pisan tukokno kono lho. Wah enak rasane, crispy tengah ono coklate pisan. Iya ya mariki. Rasane iku lho mang lek takim lewat kampung pojok iso sepi ngono gak ono Mak Tun. Biasane iku Mak Tun celometan, iki mang omeh tutupan. Saaken ngono lek takim, yo opo nasibe Gilang ditinggal mae. Ya jelas abot, apa maneh ditinggal wong tua wedok. Gilang iku bapake lak gak ono ya, Dik. Gak ono, Mas, wis almarhum. Saaken rek yatim piatu. Iya bar, kon ku bersyukur lek koyo aku ambek Gilang yatim piatu ya opo. Kon enak, mamamu ono, ayahmu ono, bersyukur aja nakal-nakal. Kalah ndek bulan kon iku barbar. Kon lho ono ayah mbek mamamu ae lemah, apa maneh ditinggal mamamu mbek ayahmu tambah melempem kon. Yo cok ditinggal lah ya. Lah terus, ayahmu golek meninggal ngono abadi selamanya. Lah kok tirek lah. Kon iku lan. Kon kok tahlil lho bar, ndek tahlilane Mak Tun mari maghrib. Kon pisan Dik, rewang-rewang kono, soaken Ratna cek gak dhewean. Wis ngerti, pasti aku mbiyoto. Yo sama. Jaluk ujian. Yo sabaran titip po. Sabar sampai kapan lang? Mak wis ngomong, tekel jedingku ae ganti, tekel jedingku lunyu. Ngenteni mak kepreset sampai mati ya baru kon ganti. Lah sampean pikir tekel iku murah ta, Mak? Piro regane tekel iku lang? Gak sebanding ambek nyawane mak le. Wis gantiin tekel iku tekel diganti tekel. Kok iso sih, Rek? Aku ngimpi Mak Tun gak ono umur. Sumpah, ngimpi iku mau koyo asli, ngimpi iku mau jelas koyo nyoto kejadiane.
Wis yo, iki peringatan terakhir. Pokok dak gantiin tekel iku, ojo ngenteni tragedi terjadi baru kon ganti. Alhamdulillah, Mak Tun sehat. Sampeyan gak apa-apa kan, Mak? Lah aku yo gak apa-apa ta, Lel. Tambah awakmu iku lho pucet apa sedina gak metu omah iki. Aku ancene loro, Mak, gak enak awak aku ket man subuh. Mak Tun. Lho. Kon loro lho ya, aja nulir aku. Kata apa kon? Kata ketemu Murah. Aku oleh gak semak meluk sampean. Ya oleh meluk, tapi tuku dhisik. Sehat-sehat seger waras yo, Mak. Panjang umur kayak sampean, Mak. Kenapa moro-moro ngene, Lel? Curiga lho aku. Aja zolim lho kon ya, aja zolim. Aku nggak zolim, Mak. Cuma aku pengen aja meluk sampean.